Matur nuwun. Sing nembang sapa le? Mbak Sri Pasak. Ayo, Mbak Sri Pasak. Ayo. Ngatek sak. Ayo, Jan. Selamat pagi wong ayu. Pagi. Aja. Arep masak koyo Betari Durga. Jumeneng pelan-pelan ya wong ayu. Karo BC. Buka celuk. Ya alah sopane. Sopan lo. Alah. Mau bengi pendekan ning terop ngono kok. Kayak sopan. Putri Solo iki. Putri Wonogiri. Wedah. Ayo, bojone Wonogiri, babon Wonogiri saiki. Yo, Sri Uning, Mbak Yu. Heeh, buka celuk. Urung ngantuk to, Sri? Dereng, kalau tasik semangat. Wah, semangat ya. Nggih. Sesuk ngejob apa ora wong ayu? Mboten benjing honeymoon. Nggih. Wis rabi wis pirang-pirang dina kok lagi honeymoon. Lagi kober, Mas. Oh, lagi kober. Urung kober. Bojomu ngene iki jane nek mbok tinggal suwe jane ora betah ya, Sri? Ora betah no, Mas. Ngono kae tak tekoni Bima kok nyaurine ngene, wis ben-ben tanggapan aku risih digeriseni terus ngono. Nduk ora padha ya. Ya. Katresnane wirat maya tenak pidening rara Sri Dangdut slow Mas Arya. Ayo Sri. Ayo. Penak gak Sri? Enak karo kluget-kluget. Iya. Penak gak Sri? Enak ya. Marem ora Sri? Marem karo kleser-kleser ya. Iya.
golane Sri. Alah kok dinyukne lah. Penake Sri. Golamu Sri. Alah yo. Matok kena balung Sri. Sri, jogetmu sak liyane mbok nyukne ra nek. Bisa aku gur maju mundur. Weh, sekarang apa kok apalane greke nyuk maju. Modele kaya nyah. Nyok lho peken. Ayo. Yo bacotne. Ah. Katresnane wirat iya. Iya. Rumangsaku oleh sindenok jemotos. Iya. Wis katur.